Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa a'adda 'alaina min barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun utawi iki iku ana faedah suci. Man taraka arba'a kalimatin, man utawi sapane wong taraka iku lamun ninggal sapa man arba'a kalimatin ing papat pira-pira kalimat, kamula mongko dadi sempurna imanuhu apa imane man. Aina rupane ninggal kalimat aina, wa kaifa lan kaifa, wa mata lan mata, wa kam lan kam. Meninggalkan dari 4 kalimat tentang pembahasan Allah, yaitu tentang aina, di mana Allah, kaifa, bagaimana Allah, mata, kapan Allah, kam, dan berapa Allah atau Tuhan. Fa in qala mongko lamun ngucap laka maring sira qailun sapa wong kang ngucap aina iku ing dalem endi-endi Allahu utawi Allah, jawabuhu mongko utawi jawabe pitakon laisa iku ora ana sinten Allah fi makanin iku tetep ing dalem siji panggonan, wala yamur lan ora liwat alaihi ing atase Allah zamanun apa mangsa. Maka jika ada yang bertanya di mana Allah, jawablah dengan jawaban bahwa Allah itu tidak berada di suatu tempat, juga tidak ada waktu yang melewati Allah. Artinya Allah tidak terbatas dengan waktu dan tempat. Wa in qala lamun ngucap sapa qail laka maring sira kaifa hale kaya apa Allahu tabi Allah, fakul mongko ngucap sira lahu maring qail laisa ora ana sinten Allah, laisa ora ana kamislihi iku umpamani Allah syai'un apa suci-suci. Jika ada yang bertanya bagaimana keadaan Allah, maka jawablah bahwa Allah itu tidak ada yang menyamai satupun apapun, tidak ada yang menyamai zatnya Allah. Wa in qala lamun ngucap sapa qail laka maring sira mata iku ing dalem kapan toh Allahu utawi Allah, fakul mongko ngucap sira lahu maring qail awwalun utawi Allah iku awalun kawitan bila tidain kelawan tanpa kawitan, wa akhirin lan akhir bilantihain lan bilantihain kelawan tanpa katok. Wa akhirun bilantihain wa in qala, jika ada ucapan Allah itu ada, maka Allah itu yang pertama tapi tidak ada permulaannya, juga yang terakhir tetapi tidak ada pungkasan atau tidak ada ujungnya. Wa in qala lamun ngucap sapa qail laka maring sira kam iku pira Allahu utawi Allah, fakul mongko ngucap sira lagu maring wong maring qail wahyun utawi Allah iku siji lamin killaten ora den alap saking barang kang sithik.
Kul ngucap sira huwa utawi Allah, Allahu iku Allah, ahadun iku siji. Jika ada yang bertanya berapa Allah itu hanya satu. Tidak ada jumlah banyak, tidak ada, hanya satu. Dan satu itu tidak diambil dari jumlah atau bilangan yang paling kecil. Mas'alatun idza qila ing dalem likane den ngucapake laka maring sira wa kaifal hayya hale kaya apa toh tukminu iman sapa sira bil malaikati kelawan malaikat. Wa jawab mongko utawi jawab antakula ento ngucap sira inna malaikat asnafun no. Jika ada bertanya bagaimana kamu bisa mengimani para malaikat, jawablah bahwa malaikat itu banyak. Anwaun tegese pira-pira werna kasir tentang akeh fi aqwalihim ing dalem pira-pira keadaane utawa tingkahe malaikat, wa af'alihim lan tidak lampahi malaikat, wa askalihim lan piro-piro posisi ini malaikat tugas. Karena banyak sekali ada yang tugaskan seperti ini, seperti itu. Faminhum mongko iku setengah saking malaikat hamalatul arsy utawi malaikat kang gowo ars. Wahum utawi hamalatul arsy a'la tabaqatil malaikati iku luweh luhure derajate malaikat. Wa awwaluhum lan luweh dhisike malaikat wujudan apane anane. Wahum utawi malaikat fit dunya ing dalam dunya arba'atun iku papat. Wa fi yaumil qiyamati lan ing dalam dina kiamat samaniyatun iku 8. Ala suratil a'mali ing atase gambare kidang, pira-pira kidang, ma baina adlafiha ma utawi perkara baina adlafiha kang tetep ing dalem antarane pira-pira teracake wi'al ila rubbiha maring dengkule wi'al masirat tu sab'ina iku pelakon 70 aman apane taune, artinya berjalan selama 70 tahun. Itu iri kedua barang kang mabur. Al-musri'i kang kenceng, bahwa malaikat yang menjaga di arsy itu adalah derajat paling tinggi dan malaikat di situ adalah malaikat pertama kali. Dan nanti itu setiap tempat di dunia di hari kiamat itu macam-macam, pasti ada semua, ada malaikat-malaikat yang memang menjaganya itu sesuai dengan yang ditugaskan oleh Allah. Wa amma sifatul arsy anapun utawi sifate arsy fakila mongko iku den ucapake apa innahu sak temene arsy jauharatun
iku koyok soco atau mutiara. Khadra tang ijo wa utawi arsy min a'dhamil makhluqati iku setengah sangking luweh agungi pira-pira makhluk. Khalqan apane khalaqon apane kedadiane. Kalau Kanjeng Nabi itu makhluk yang paling bagus secara fisik juga secara budi pekerti, tetapi kalau arsy itu paling bagus secara fisik. Wayuk salantin sandangi apa arsy kulayaumin ing dalem saben-saben dina alfa launin kelawan 1000 warna binan nuri kang saking cahaya. Layas tati bahwa arsy itu setiap hari itu dikasih pakaian sampai 1000 warna, yang mana itu tercipta dari cahaya. Layas tati ayan dura ilaihi layas tati ikong arak mampu ayan dura apa yen toh ningali ilaihi maring arsy khalqun apa makhluk min khalqillahi kang saking makhluke Allah. Tidak ada satupun yang bisa melihat arsy saat dikasih pakaian itu seperti apa, kok sampai 1000 macam warna, nggak ada yang bisa melihat. Wal asya'u utami pira-pira suwiji kulluha yaskabehani asya' fil arsy ing dalam arsy kahalakotin koyok galengan atau jalan, seperti jalan fi fulaten ing dalam oro-oro, ada jalan di tempat yang sangat sepi. Kalau di sawah itu ada seperti jalan di tengah-tengah, itu galengan namanya. Tapi ini bukan sawah. Wakitalan den ucapake apa innal arsa sak temene arsy kiblatun iku kiblatu ahli samai iku minangka kiblate ahli langit, penghuni langit. Iku minangka kiblate penghuni langit. Kama annal ka'bata, kama kaya sak temene perkara kama kaya perkara annal ka'bata kang sak temene Ka'bah kiblatu ahli ardi iku minangka kiblate penghuni bumi. Arsy itu diibaratkan seperti kiblatnya penghuni langit, sama halnya seperti Ka'bah yang menjadi kiblatnya para ahli bumi, para penduduk bumi. Tadi malaikat yang hamalatul arsy. Sekarang wa minhum lan iku setengah sangking malaikat hafuna utawi kang ngepung arsy. Qala dawuh Wahb bin Munabbah sinten Wahab bin Munabbah anna haulal arsy sak temene kiwa tengene arsy, sak temene iku tetep ing dalem kiwa tengene arsy sab'ina alfi soffin apa 70.000 sof 70.000 barisan minal malaikat kang saking malaikat soffun utawi sak barisan khalfa soffin iku ana ing dalem burine barisan. Jadi bahwa hafun orang-orang yang ngepung, yang mengerumuni arsy di di sisi kanan kirinya arsy itu ada
70.000 barisan dari malaikat. Jadi ada arsy, kanan kirinya itu ada 70.000 malaikat yang berbaris. Yatufuna sofun utawi sak sof khalfa sofin iku ing dalem burine sof. Yatufuna kang padha mubeng sapa sof bil arsy ing dalem ars. Yakbalu madhep haula sapa mengkono-mengkono malaikat, wa yakbalu lan padha madhep haula sapa mengkono-mengkono malaikat kang weneh. Saling menghadap satu sama lain antara sof kepada sof. Wa faidas takbala mongko ing dalem nalikane madhep ba'duhum sapa sebagiane malaikat ba'dun ing sebagian kang meneh halala mongko maca tahlil sapa ba'duhum halala mongko maca tahlil haula sapa mengkono-mengkono malaikat. Jika berhadapan mereka akan membaca tahlil wa kabbarolan maca takbir haula sapa mengkono-mengkono malaikat. Jika membaca takbir wa min waraihim lan iku setengah saking burine sab'una utawi 70 sab'una alfi safin utawi 70.000 saf 70.000 barisan. Qiyami sofi qiyamen kang jumeneng aidiyahum utawi piro-piro tangane sab'un ila a'naqihim iku maring gulune sab'un. Di belakangnya lagi itu ada 70.000 malaikat lagi, 70.000 barisan malaikat, yang mana tangannya itu berpegangan dengan memegang bulunya, memegang lehernya. Wadiina hale nyelehake laha maring sapa kala nyelehake sapa malaikat laha maring aidihim ala awatikihim ing atase pundake sab'un. Faida sami'u mongko nalikane padha krungu sapa malaikat takbira ulaika ing takbire mengkono-mengkono ba'duhum yang di belakang tadi, yang di belakangnya lagi tadi, ketika mendengarkan takbirnya yang ada di sekeliling arsy, wa tahli lahum lan tahlile ba'duhum rafa'u mongko padha banterake sapa malaikat aswatahum sapa aswatahum ing pira-pira suarane malaikat. Ini maksudnya malaikat yang sab'una alfin yang kedua lagi yang di belakang. Ketika mereka mendengarkan takbir ataupun tahlilnya barisan di depan, maka yang belakang itu malah semakin mengencangkan suara. Faqalu mongko padha ngucap sapa malaikat barisan kang buri, subhanallah subhanakallahumma wa bihamdika, lawan ucapan subhanakallahumma wa bihamdika, subhanaka maha suci panjenengan, Allahumma do Gusti, wa bihamdika lan kelawan muji panjenengan, ma'adzamaka duh gawa suwiji kang ngegungake apa ma ka ing panjenengan, wa ahlamaka lan ngaresake apa ma ka ing panjenengan. Ini namanya ta'ajjub. Ta'ajjub gawake. Anta utawi panjenengan Allahu iku Allah la ilaha kang ora ana jenise pangeran kang wajib disembah iku maujud ghairoka kejaba panjenengan. Anta utawi panjenengan al-akbaru iku zat kang agung, wal khalqu utawi makhluk kulluhum ya makhluk laka maring panjenengan
raji'una iku padha bali sapa makhluk, bahwa manusia itu hanya akan kembali kepadamu. Wamin waraiha ulah lan iku setengah sangking burine mengkono-mengkono sab'ina alfin mi'atu alfi soffin utawi 100.000 barisan minal malaikati kang saking malaikat. Kalau tadi itu ada 70.000, belakangnya ada 100.000 barisan dari malaikat lagi. Qad wada'u kang temen nyelehake sapa mi'atu alfin al-yumna ing tangan tengen alal yusra ing atase tangan kiwa. Laisa kang ora ana minhum iku saking mi'atu alfi soffin ahadun sapa wong siji illa yusabbihu kejaba maca tasbih sapa ahad bitasbihin kelawan tasbih la yusabbihu kang ora maca tasbih ing ahad al-akharu sapa wong liya. Ma baina janahai ma utawi perkara baina janahai ahadihim kang tetep ing dalem suwiwi lorone salah sijine mi'atu alfin masiratu samani mi'ati amin iku pelakon 800 tahun. Wamalan perkara baina syahmatai uduni ahadihim kang tetep ing dalem antarane gedhoh lorone kupinge salah sijine mi'atu alfin. Gedhoh itu maksudnya syahmatai, kalau di kamus itu adalah bagian telinga yang tidak ada tulangnya. Jadi antara telinga itu ada bagian yang tidak ada tulangnya, itu maksudnya adalah syahmatai. Ila atikihi maring pundake ahad arba'umi'ati amin iku 400 tahun. Intinya adalah malaikat, belakangnya malaikat, dan masing-masing di belakangnya malaikat itu mempunyai tugas masing-masing. Ada yang bertasbih, ada yang bertahlil, ada yang bertakbir, dan itu sepanjang tahun. Wahtajaba lan gawe aling-aling Allahu sinten Allah anil malaikati saking malaikat alladzina rupane malaikat haudal arsy kang tetep ing dalem sisae arsy bisa ba'ina kelawan 70 hijaban apane tutupe apane aling-alinge min nurin kang saking cahaya wasab'ina lan 70 hijaban apane tutupe aling-alinge min dulmatin saking peteng Gusti Allah membuat tutup di antara para malaikat yang ada di sampingnya arsy itu sebanyak 70 tutup. Ada yang tercipta dari cahaya, ada yang tercipta dari kegelapan. Wasab'in lan 70 hijaban apane hijabe min durrin saking intan. Ada yang tercipta dari intan. Abyadin kang putih wasab'ina lan 70 hijaban apane tutupe min yakutin saking yakut
ahmaro kang abang wa sab'ina lan 70 hijaban apane hijabe min zabarjadi saking zabarjad ahdoro kang ijo wa sab'ina lan 70 hijaban apane tutupe min saljin saking salju wa sab'ina lan 70 hijaban apane hijabe min ma'in saking banyu. Ada yang tercipta dari yakut, ada yang tercipta dari intan, ada yang tercipta dari zabarjad, ada juga yang tercipta dari salju, ada juga yang tercipta dari air. Wasabiina lan 70 hijaban apane tutupe min barodin saking udan, hujan yang bisa memberi buah. Wa malan perkara layak lamu kang ora ngerti hu ing ma illallahu sapa kejaba Allah dan sesuatu yang tidak diketahui siapapun kecuali Allah. Itu dijadikan Allah sebagai tutup atau penghalang bagi para malaikat yang ada di barisan-barisan sampingnya arsy. Wa min hulan iku setengah saking malaikat rohaniyun utawi malaikat rohaniyun kiladen ucapake apa rohaniyun hum utawi rohaniyun fi ardin iku tetep ing dalem bumi baido akang putih karrohomi koyok watu marmer karrohomi koyok watu marmer arduha utawi ambane rohom masih rotus samsi iku padha karo mlakune langit arba'ina kelawan 40 yauman apane dinane tuluha utawi dawane masih rotus samsi layak lamu iku ora ana sing ngerti hu ing tul illallahu sapa kejaba Allah. Ada juga malaikat ruhaniyun yaitu ada di bumi yang berwarna putih seperti marmer. Yang mana marmer di situ itu luasnya seperti ketika matahari itu berjalan selama 40 hari. Bayangkan 40 hari itu seluas apa. Dan panjangnya tidak ada yang tahu kecuali hanya Allah lah yang tahu panjangnya itu. Walaupun iku tetap kedua ruhaniyun rozajalun utawi suara banter bitasbihi kelawan maca tasbih wa tahlil lan maca tahlil lautu syifa lamun den buka an sautin apa saking swara an sauti ahadihim apa saking swara salah suwijine ruhaniyun lahalaka mongko nyekti rusak ahlul ardi apa penduduke bumi min hauli sautihi saking kegawaane suarane ruhaniyun suarane ahad muntahahum utawi nggon katoke haulun utawi nggon katoke ahad atau rohaniyun ila hamalatil arsy iku maring nggawa arsy. Ketika malaikat rohaniyun kok diperlihatkan suaranya, maka bumi itu akan rusak, penduduk bumi akan hancur karena saking karena apa? Ketakjuban suaranya itu bisa merusak bumi. Yo kayak trompet apa trompetnya malaikat pencabut nyawa itu. Wa minhum
Wa min human iku setengah saking malaikat karobiyun utawi karobiyun bi fathil kafi kelawan fathah huruf kaf wa takhfifir ra'i lan ngringanake huruf ra. Hum utawi karobiyun sadatul malaikati iku pira-pira rajane malaikat. Ada malaikat yang menjadi raja para malaikat. Wa hum utawi karobiyun alladzina iku malaikat utawa wong akeh Allah arsy ing dalem kang tetep ing dalem sisa arsy. Posisinya karobiyun itu berada di sampingnya arsy. Wa min human iku setengah saking malaikat safaratun utawi safarat ay wasaitun tegese pira-pira malaikat kang nengah-nengahi benallahi ing dalem antarane Allah wa baina anbiya'i lan ing dalem antarane pira-pira nabine Allah wa sholihin lan sholihin wong kang padha saleh. Ada yang namanya malaikat safaroh itu menjadi tengah-tengah antara Allah dan nabi dan para orang-orang saleh. Yuballiguna kang padha nekake sapa safarah ilaihim maring anbiya wa sholihin risalatahu ing risalahe Allah bil wahyi kelawan wahyu wal ilham lan ilham wa ru'ya lan imban sholihan ikang bagus. Mereka diberi tugas berupa wahyu, berupa ilham dan juga berupa perantara sebuah mimpi yang baik. Au bainahu tawa ing dalem antarane Allah wa baina khalqihi lan ing dalem antarane makhluke Allah. Yusiluna kang padha nekake sapa safarah ilaihim maring khalqihi athara sun'ihi asara sona'ihi ing labete gegaweane Allah, dampak yang dibuat oleh yang diciptakan oleh Allah. Jadi ada juga yang menjadi perantara antara Allah dan makhluknya Allah. Tadi ada yang antara Allah sama nabinya Allah sama orang-orang soleh. Sekarang adalah antara Allah dengan makhluknya Allah. Di situ terlihat dampak yang diciptakan oleh Allah itu diperlihatkan kepada makhluk. Wasafaratu utawi lafal safaro guna ing dalem kene panggonan jamu safirin iku jamak sangka lafal safir. Safaro itu jamak dari lafal safir. Bimakna rasulun kelawan maknane utusan walai selan ora ono apa safaroh jamu safir jamu safirin iku sangka jamake lafal safir. Safaroh bukan dari jamaknya lafal safirun atau orang-orang yang berpergian, enggak. Bimakna katibin kawan maknane katib nulis. Li annal musannifat karena sak temene musannif fasara iku njelasake sinten atau nafsiri sinten musannif ha ing safaroh biha ulail arbaati kelawan mengkono-mengkono malaikat papat ai Jibril tegese Jibril wa Mikail wa Israfil wa Israil bi fathil aini kelawan fathah huruf ain. Ada yang mengucapkan Azrail. Fajibrilu mongko utawi malaikat Jibril nazilun iku temurun ala jami'il anbiya'i iku nazilun iku temurun ala jami'il anbiya'i ing atase sekabehane pira-pira nabi. Malaikat Jibril tugasnya adalah menyampaikan wahyu kepada nabi. Wa Mikailu utawi Mikail wakilul amtori iku malaikat kang den pasrai pira-pira udan.
Mikail itu malaikat yang diberi tugas untuk memegang hujan, apakah diturunkan atau ditahan. Itu yang menjadi tugasnya malaikat Mikail. Wa Israfilu utawi Israfil wakilu nafkhis suwari. Nafkhus suri. Wakilu nafkhis suri. Iku wakile nyebul trompet. Yang fufu kang nyebul. Sapa Israfil. Kaya mutu mongko nuli mati al khalqu sapa makhluk wayan fufulan nyebul sinten Israfil di ihya'il khalqi krana nguripake para makhluk. Fatarji mongko nuli bali al arwahu apa arwah di ajsadiha maring pira-pira jasate arwah. Tugasnya Israfil adalah meniup trompet kemudian meniup kembali untuk menghidupkan orang-orang yang sudah dihidup tadi. Jadi arwahnya dicabut kemudian dikembalikan lagi kepada jasadnya. Wa Israilu utawi Israil wakilu qabdil arwahi. Iku minangka wakile njabut pira-pira roh. Israil pencabut nyawa. Faida hamdara mongko indal malikane teko ajalul abdi. Apa ajale kawula amara mongko perintah Allah sinten Allah taala kalimahur Allah. Malakal mauti ing malaikat maut ayak bido ing yen nyabut sapa malakul maut ruhada likal abdi ing ruhe mengkono-mengkono kawula. Kalau sudah mencapai ajalnya, kalau sudah sampai ajalnya seorang hamba, maka Allah akan memerintahkan malaikat, wahai malaikat si A cabut nyawane, si B cabut nyawanya, langsung dicabut. Jadi tinggal nunggu komando dari Allah. Wali malakil mautilan iku tetep kedue malaikat maut akwanun utawi pira-pira malaikat kang nulungi minal malaikati saking pira-pira malaikat yang muruhum kang perintah sapa malaikat sapa malakul mauti hum ing akwan binaz'i ruhidalika kelawan nyabut ruhe mengkono-mengkono kawula. Pencabut nyawa punya asisten, punya teman untuk menyabut nyawanya orang-orang yang menjadi perintahnya Allah. Jadi tidak malakul maut, tapi malakul maut itu punya teman-teman pencabut nyawa. Faida wa sholat binasiru hitalikal abdi min jasadihi saking jasadi abad faida wa sholat mongko ing dalan nalikane tumeka apa roh ilal hulukumi maring tenggorokan tawalla mongko nandangi qabdaha ing nyabut roh malakul mauti sapa malaikat pencabut nyawa malaikat maut. Nek ketika roh itu sudah sampai tenggorokan, maka disitulah saatnya malaikat maut untuk mencabut nyawanya, untuk mencabut rohnya. Binafsihi kelawan awak dhewe malakul maut. Wa khurujur ruhi utawi metune roh yakunu iku ana apa khuruj bindal yafuhi iku saking bon-bonan. Bahwa keluarnya roh itu lewat bon-bonan atau di atasnya jidat, di atasnya bathuk. Kama anna dukhulaha kama kaya perkara anna dukhulaha kang sak temene mlebune roh fil badani ing dalam badan minhu iku saking bon-bonan. Wa amma fathul muhtasori lan anapun utawi oleh bukae wong kang sekarat lan anapun utawi bukae wong kang sekarat famahu ing cangkeme muhtasor indah khurujiha ing
ing dalem nalikane metune roh fakila mongko ikutin ucapake apa pengucap siddati maring bangete perkara ya kang weruh saka muktasor ku ing ma minal ahwali saking pira-pira apa saking pira-pira kedoh atau gedoh sesuatu yang sangat menakjubkan, seakan-akan kita tidak bisa menerima penglihatan kita. Gumun, ngeri. Wal yafuhu utawi yafuh wa yafu al maudhi'u iku panggonan alladzi rupane maudhi' yataharraku kang obah apa alladzi fi ra'si tifli ing dalem sirahe tifel hamba ketika meninggal, ketika sekarat itu adalah karena melihat sesuatu yang tidak bisa dianggap wajar. Artinya sesuatu tersebut itu sangat menakjubkan, ngeri. Dan maka disitulah apa yang ngeri itu ya malakul maut, yaitu malaikat yang mencabut nyawa. Keluar masuknya roh itu adalah lewat bon-bonan atau daerah yang biasa menjadi tempat bergeraknya si bayi di atas kepala sini. Masuk lewat situ, keluar ya lewat situ. Nah, disitulah tempat lewatnya roh. Wa minhum hafadhah qala Muhammad al-Khalili. Allahu a'lam bishawab.